ngerti kabeh. Iki babatan anyar iki. Sing babatan biyen kae isih turah siji kae. Isih ana mak isih. Wong kuwi iki empune iki kuwi, kok coret pengruwate iki kuwi. Kula tak dongake panjang cusa bola-bali mung izin bae. Dengkul kula pun sakit lho Mas, kula tak mboten nderek, pun jenengan kudu nderek. Ora muni ya kena, ora munggah panggung turu ning ruang ganti ya kena, ning tetepe kudu ana. Ngono ya, Mas. Ngono mek dhewe kok. Genduk Dinda wis ora kepethuk sut ndalu cahayu. Nggih, sugeng dalu Rama. Nah, iki anak wadon sing biyen sekolah ana isi Solo. Biyen ki kowe nek pengen dadi sinden iki sinden sing apik. Nggih. Sekolah sinau sing diarani sinden ki kudu iso gending kok. Lek ana sing nyanyi ki jenenge rak penyanyi langgam. Urung kena diarani sinden. Mula titele sinden, predikate sinden kuwi nek iso gending kuwi jenenge sinden tenanan. Mula iki isine wis lulus ya Cahayu. Alhamdulillah sampun Rama. Nah ning nek krama durung. Sampun. Loh, kok sampun? Nggih. Bojomu sing endi? Nggih mboten anu no, mboten keloja. Oh iya. Aja khusus rabi aku nek kandhani cacar rabi nek wis umur 35. Ngono lho. Puasno lemu dadi wong nom dhisik. Wong nek wong lanang nek rabine iki umur 23 ki jleput entekane. Urung gablek apa-apa kesusu rabi. Nganti umur 35 ki yang nglumpukke wujude perbiyo kanggo urip ana jagate Brayan Agung, syukur wis duwe omah. Rabi sing ngejipne karo wong tuwa kuwi entek apa mung gawe susah. Mula sing apik lanang ki rabi umur 35 nganti 40. Wong lanang ki umur 40 tetep sing ganteng. Golek perawan umur 18 tahun ki sik payu tak kandhani. Lha wong aku sing ngono ya, Mak. Ya diaturke sinom nyamat ya Cahayu. Nulato laku utama. Suaramu kok rada gregek. Suaraku lek dingi ngomong rada suwi kok ngono ki. Lek setengah sambatan ngono ki suaraku. Ngawur wae kok. Ya, Nak. Yo yo kanggo waranggana kanggo wiyaga sing sejaka ki eneng lakune wong arepe golek jodoh ki eneng lakune. Dadi posone renana iki rungokno nek perlu catana. Ngono lho. Aku ora mung utamake sabet catur, ilmu ki tak pentingne. Kowe nek sejaka nglakonana turuda ning arep lawan. Turuda aja ngangge sasapan aja sempakan awalana jam 1 bengi kowe uda ning kono suwene 40 dina 40 bengi nek kowe butuh golek jodoh mengko ning kono sak suwene 44 dina 40 bengi kowe bakal petuk wanita sing manjing ning impenmu ya kuwi jodohmu takon alamate ngendi kowe nek pancen pengen rabi golek jodoh sejati ki ning kono ngono. Aja kok jodoh kedaluwarsa. Jodoh kedaluwarsa ki piye, Mak? Jodoh kedaluwarsa ki pethuke kuwi duda karo randha ki kedaluwarsa. Ngono ya. Akeh ya Mak carane wong golek jodoh akeh. Ana sing nglakoni nek biyene ning dhuwur langitan. Ya ana ya Mak, ana carane ngono.
Dhuwur ning dhuwur langitan sikile ditelen dhuwur, ndase ning ngesor. Kuwi udo mlecet iya. Lah, ilmu kumbang. Acane ya. Srengno suarane Warangkono Mas Trimo. Oh sing papare ketara gayeng ya gayeng nggone mayang ning latar gayeng wiyagane ya kopen kowe aja nggawa apa-apa lho sesuk mulih engko ora buake kuwi nggo kresek dewe-dewe tanggap malah marahi nggih jedote sing diomah ngisin-ngisini Nenano Lasna lho yo nganggo sinom iki nggih ngawali mengko yo ngaturke lagu-lagu sing kreasi jaman saiki. Ning nek sing kagem para sepura diaturke engko ora dadekke jiwa. Grumbyang, grumbyeng, ndumbyang dambyeng. Dadi men komplit. Amangun karya natya sing sesama. Becik marang sesama sesamaning manungsa sami. Ya. Selapura ki bumi sepuh ya Pak. Selapura ki bumi sepuh. Kuwi ana Tugu Suryatmaja kuwi sing gawe panjenengane Eyang Juga ya Eyang Surya Kusuma. Saka tlatah Solo PB kaping pindho
metu Kertasana digepung Walanda tumeka Selapura banjur nganggo tetenger ya kuwi wujude Tugu Suryatmaja ki ganti jeneng. Mlaku ngetan tanpa punggawa mung ijen tembunge sak juga katelah desa juga. Isih digepeng meneh mlayu mangalor banjur sumare ana tlatah Gunung Kawi. Dewe putra jenenge Empek Yam kuwi wong Cina. Merga krama karo wong Cina mula kuburan Gunung Kawi ke ana Iman Sujana, ana Eyang Suryakusuma, ya yang juga ya ana ya kuwi Empek Yam putrane. Wong ngono mak. Dadi Selapura niku bumi sepuh. Mulai Majapahit pun enten mula akeh omah limas sing madhep ngidul nganggo saka guru niku nandhake trah ngawirya utawa trahe wong luhur. Ana tanduran pelempet tangga jiwa jambu nirmala dipa, ana sawuk lengkeng, ana wujude blimbing muluh. Iki keturunane wong dhuwur mula rata-rata lemah amba kuwi titenana. Wah iya Kang. Ning wis tumiba buyut rata-rata jaman saiki padha ora weruh. Ya nek tintingane nganggo wujude pelok barang. Nah, menyelam sambil minum golek pangupot jiwa uga golek dulur uga golek ilmu cahaya bahagia tumrane kebuduan tanda kematian jiwa mula perlu sinau sregep kanggo ngadepi urip. Yo semenenga sarung jantung diaturke. Yo siji. Yo
Wilujeng dalu cayu. Wah, bocahe gedhe dhuwur dedeke ora kurang saka 171. Katik sopan. Sinden ulanganku rata-rata sopan-sopan. Anggerne bar metu konggon kuwi biasane rapati sopan. Ngono ya, Mak. Ngene iki tak ulang tata krama, tak ulang basa, ngono. Mula antara mangsa ki aku nek esuk nek pas tanggapan ngebeli tatare ne. Kene sinau vokal karo sinau tata krama. Ngono. Ngono ya, Mak. Saiki nembang sing apik ya. Ana tembang kuwi mengko saka langgam terus didadekke dangdute dangdut Jawa. Wayah wengi. Apa jenenge? Tembang kangen. Tembang kangen. Sik, jarene sampean ki melu dadi apa, Nduk? Pragawati. Model to. Apa lho? Model. Model. Nggih. Foto model ya. Nggih. Cele-cele ngene saiki. Kono. Aku meneruh lamu dadi model ini. Model ya, Nduk. Nggih. Model Coba madul. iringane gangsaran tak gleng neng terus mengko. Lah kowe kok wis kuwi sik. Wong iki kudu gaya tekan sing beda ora mung bolak-balik siang pantoro ratri ngono lho. Ngono. Dadi iki model nganggo gangsaran tak kok disirep ya. Terus sampean gayamu piye? Ya. Ya. Oke. Jalan. Ngene sinden model iki. Ampun mau. Lah, sinden ku ana sing modal, ana sing modul, ana sing modal, ana sing madul. Dadi eneng modele barang eneng. Yo, diaturke. Wayah ya. Pintingane peloke pelok nenem, Mas. Wayah wengi udan kripit ra wis. Ya. Wayah wengi udan krimis ra wis banyu kang temetes dadi saksi gara-gara nangis wong sing tak tresnani teka ninggalake aku suwaja ning uripmu yen ora ana sliramu sumilire angin tansah duduk kalbu rasa kang tak abad oke welaradadku lewat tembang kangen muka bisa dadi tombok kangen iki nandang boyong rindu lagi. Yuk. Lewat tembang kangen akan titip tresno apa pancen sliramu wis ora Los. lewat tembang kangen akan titip sayang tresnaku ning sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ngerti saknane aku damar sesayang ngenteni Pas, yuk. Drame banterno, patrimo.
dangdut Jawa. Yo. Tambah tandu. Liri mer. Awak kumpul.